Heeh. Oh ya ora apa-apa. Yo halo. Kok nganggo TikTok barang? Apik sinden digaweke apa nganu TikTok ya. No na ne no na na ne. Heeh. Anjen yo dopen. Iya. Ora apa-apa. Iya. Yo. Liwong berdua duet antara Blasteran endi Sulawesi karo Paraguay. Heeh. Lah yo bapakne Eri saiki saka Paraguay. Uruguay apa Paraguay? Uruguay iki jajare karo Paraguay. Oh. Anu sing mbokne saka Sulawesi, bapakne saka Paraguay. Heeh. Blasteran saka Bandungan karo karo anu Ambarawa. Iya. Apik iki mesti ya mangga kaya apa? Dadi lewong. Ya, tinggo penutup. Engko gek teruske lakone ndak kesuk kebiaran kok terus. Ya. Ayo yuk, mangga yuk. Aja kalah karo Agnes. Ayo yuk, aja kalah karo Agnes. Yo padha-padha licen dik. Yo, ayo salah siji. Dadi, yo. Sing ngrebab wis dendam kok. Dundure terus. Ha iya ora apa. Mendem ra kowe. Mudar ra kowe. Nyobone wanine. Ngeri pokoke. Prastiwi wis gelem tampil iki ngungkuli heboe. Nyo, papala. Pala apa kok papala? Papala yo mangga. Sabda yo. Sabda Pandita.
Wong seneng nunggal sebalik. Oh cecer saben dinane. Banjur ngomong mas, aku tresnoku. Gayane iki bareng sampune terus migel. Sampun. Kaya sikile iki tekan-tekan. Iya. Ane yo marai seger juga. Ah iya ya. Nganggo gergaji barang. Jos. Kaya teko kene kaya Begawan Durna. Oh. Ali lucu. Nangke ya. Apik tenane nom. Iya. Aja nganti medhun tensine, Tru. Wah ya dugahke. Dugahke men gagar otak. Maksudnya kekuatane aja nganti medhun. Ya. Ki sing nyuwun lumantar Mas Hari nyuwun liwung. Ya, karo Mbak iki gurune Agnes. Ibu Prastiwi. Ah, padha-padha pesinden 150 cm. Ayo. Ayo karo Elisa. Heeh. Ayo Sa, main dhuwur karo cendhek. Ngapa kok arep ngadeg kok mringis-mringis? Gringgingan ya? Heeh. Karo sing ngrebab wis dendam kok. Dundure terus. Ha iya ra apa. Mendem ra kowe. Mudar ra kowe. Nyobone wanine. Ngeri pokoke. Prastiwi wis gelem tampil iki ngungkuli heboe. Nyu, papala. Palapa kok papala. Papal yo mangga. Sabda ya. Sabda Pandita. Kemempengan kok sananu dadak disuntikke. Suntik wis ra mempan. Ayo wong kowe cah wedok kulite kaya kulit badak. Bingkong anune apa jarume. Malah guyu ta. Ha. Ora karo kowe kok kaya cedhakan to. Kae Mbak Yu kowe. Oh. Ning ora tau gelem sak omah karo aku. Mesti kos. Oh, mergane dhek isin nek adus ki kepengine nyemplung ning ember. Oh. Oh, ta. Isih kaya cah cilik kok kowe. Oh, tau tak parani kos iki lagi adus nang gone ember tak dodok. Yu merasa ngono iki bareng aku mlebu malah ngadeg. Ayo malah ketok kabeh. Apik to bentuke? Apik apa? Nyatane tok lirik kok. Oh, kok mripat kok ora entuk nglirik ora. Sabda apa? Yo. Dadi liwung
kendangan ngene iki mau ki jogetane cara India. Ayo wis iki mau. Ora iso. Duntak, tak duntak dinikmati coba sa. Praktekno sa. Yo, ayo kodenko. Loh. Ngono kuwi. Loh, aja coba yo kowe. Ayo, Bu. Apik iki cetha apik iki. Cara India. Ayo, iso. Prastiwi iki lahiran New Delhi kok ya. Heeh. Cah pinter e padake. Iki sedulure sarukan. Iki saru banget. Yo coba, yo. Oh, ada. Oh. Syukur, mau nek geblak lho. Wong tuwa kok kean pola. Dadak nganggo ndodok barang wong sikile wis cupet kok ndodok. Engko nek ra pola kok seneni. Ah ora. Pola ucul emang yo. Hah? Piye? Diteruske aja njuk dilali-lali. Piye? Ma, ayo. Dirampunke yo. Awas lho, iki suhuke. Sikora, ya ora. Kleru ta. Kleru ta. Ora sida apa ora. Pak Bambang tuh gedang itu tugel ceblok terus kemeni ya apa ora ngono terus penonton ora utawa iya ngono kok sida apa ora. Sida ora. Ora. Oh. Wis. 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 Pun. Wis ta iki? Ya nanya. Ini aku pirang-pirang dina ora dikek. Jan keparat tenan ya. Ya. Lho, akeh iki yo. Kene maturmu. 300. Oh, tak kira kabeh. Kabeh apa wong jogete elek kok. Nek yo nggo tuku pembalut. Hop. Hei, kaiki wong tuwa. Nggo dolanan senengane. Ben ra apa-apa nggo dolanan penak kok, Lin. Apane sing tuwa ya kaya demit to. Ngene dolanan malah penak. Saedan. Iya. Mane yo Kyai sepuh nyenengke kok. Wah, viral kuwi. Jawa Timur kuwi prastiwa anggere muni lagi lingguh penonton kruyuk. Wo. Do nggawa kertas pulpen do nggawa watu. Ayo, ya ora apa-apa ya.